Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, untuk saat ini kita akan mengenal tentang dasar ilmu tauhid, yang setelah dasar ilmu tauhid nanti sudah kami sampaikan yang meliputi rukun Islam, rukun iman, sifat-sifat Allah. Nanti bisa kita teruskan pengembangan tauhid yang bersumber dari kitab Syarhul Hikam. Bapak Ibu, kita ketika saat memahami, mengkaji kitab isinya, kitab Syarhul Hikam, tatkala jenengan dasar tauhid belum paham, kulo yakin ora patek paham mungkin nek umpami pun paham dasar ketauhidan ini, kulo yakin kitab nopo kemawon yang menjelaskan tentang ketasawufan jenengan gampil memahami. Sebab mengke ingkang kula bahas dasar tauhid yang meliputi rukun Islam, iman, sifat wajib Allah niku dari sudut pandang hakikat, walaupun sudut pandang hakikat belum pernah disampaikan di tengah-tengah hukum syariat. Mungkin hal itu bisa diketahui di dalam surah Muhammad ayat 19, surat Muhammad ayat 19. Teng mriku dibahaskan atau dijelaskan fa'lam. Fa'lam niki kalau kita memakai makna murad, ketahuilah. Tetapi kalau kita melihat saking tafsir mutasyabihat, belajarlah biar kau mengerti maksud annahu, sesungguhnya Allah iku la ilaha illallah. Artinya belajarlah apa maksud daripada isinya la ilaha illallah. Kalau secara muhakamah, secara syar'i, seluruh umat Islam baik mulai anak TK, SMP, SD, ibtidak, sanawi, aliyah, musawirin paham sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu adalah utusan Allah. Paham semuanya. Cuman maqasidul a'dham di dalam pengamalan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu bagaimana? Untuk malam ini akan kami bahas, dan itu terkait masalah rukun Islam yang pertama, yaitu syahadat. Asyhadu nanti maksudnya bagaimana, la ilaha yang bagaimana, illallah yang bagaimana. Jadi jenengan kali kulot supaya tidak hanya diucapkan di lisan saja, tidak hanya diimani di dalam hati saja, tetapi diihsani. Jadi Islam, iman, ihsan. Jalan kita sampai ke ihsan tidak cukup kita amanu, tetapi harus wa'amilus sholihah. Ibarat saya tidak cukup ketika saat panjenengan dawuh datang kula son mukhlason jeruk iku rasane legi kejut. Saya enggak cukup iman karena katanya. Iman saya harus kujadikan ihsan. Ihsan itu wa'amilus sholihah, membuktikan atas kabar tersebut. Otomatis kula
buka melakukan tindakan amal untuk mencapai buah daripada jeruk kalau menika sampai kula dahar. Pun kula dahar raose ana legine ana kecute sesuai dengan habar panjenengan, maka iman di dalam hatiku nanti akan dikatakan sebagai iman yang ihsan. Artinya ihsan ketika Rasulullah ditakoki malaikat mahwa al-islam wal iman wal ihsan. Ihsan iku ndek-ndekane ihsan awakmu kudu rumangsa ya, diperhatikan Allah. Awakmu kudu ngrasa yen sak temene sing nindakno panjenengan iki Allah. Kita harus merasa ketika sholat kita yang Allah yang mendirikan, merukukkan, mensujudkan. Niku ndek-ndekan ihsan. Bahasa ketauhidan, ndek-ndekan makrifat iku kita merasa, tidak cukup meyakini, merasakan pada saat itu yang menggerakkan saya, yang mengucapkan saya, yang mendengarkan saya semata-mata itu adalah Allah. Niku awal nanti seperti itu Bapak Ibu. Niki cara makrifat niku paling ndek. Hati selalu ingat merasakan bahwasanya seluruh apa rotasi, perpindahan, pergerakan di dalam juz-juz tubuh ini yang menggerakkan hanyalah Allah. Iku mengke jenengan setiap saat dan waktu apapun, apalagi di dalam waktu sholat saged ngeten iki. Nek awal sampai sholat sampun saged dijerat dengan hal ihsan koyok ngeten iki, aku yakin sholat sampai tambah bagus, sholat sampai itu tambah sae. Jadi gak gampang nafsu niku bertengger di dalam jagatnya hati sampean untuk mengingatkan perkara-perkara selain Allah. Tapi iku sik makrifat ndek-ndekan. Tapi mengke saged berselangnya waktu jenengan iku zikrullah. Sampai Allah dawuh dalam satu ayat, zikron kathiron, ingatmu iku kudu sing ukeh. Dalam arti ukeh niku nggih tidak mengenal waktu. Tidak hanya kita cukup waktu sholat hati itu merasa Allah yang melihat kita, enggak, tetapi di luar aktivitas sholat kita harus biasakan hati itu merasa seperti itu. Bon, Bapak Ibu, untuk malam hari ini cukup kita bahas bab masalah syahadat. Syahadat secara hakikat itu bagaimana? Supaya jenengan mengke di dalam sholat niku mengke saged ngeterapno hakikate syahadat. Aku yakin jenengan pun pas ngeterapno hakikate syahadat, maksud syahadat sesungguhnya di dalam waktu sholat, tidak mudah hati panjenengan itu diridu oleh nafsu untuk ingat selain Allah. Dicoba mohon mangke, dicoba. Nek bener apa yang saya katakan, sesuk wis gak usah ngaji. Lah, ngeten. Penak toh? Sebab ngeten, Pak. Nek kula niki ujug-ujug bahas tentang isi daripada Al-Hikam, kata sing dereng paham. Tapi nek dibahasno dasar tauhid dhisik, mungkin nanggone melajeng nanggone kitab yang bernuansa tasawuf, apa Sirul Asror, karangan kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, jenengan gampang mudah paham. Kitab Jami Usulul Aulia, kata sumber-sumber kitab yang menerangkan ketasawufan yang pada umumnya iku biasa ning kono ning kene umumnya sing dipakai patokan rujukan iku kitab Sarhul Hikam. Dadi sesuk kula tak betok ditampil
Kula mboten sistem kados pondok, mboten dimaknani jaa teko sapa jaidun jahit kesuwen. Jadi maqasidul a'dhamnya mawon satu kalimah jret apa karepe kalimah iki. Ngoten. Apa karepe kalimah pun gak suwe-suwe. Pun Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itu tadi sebagai pembuka mawon ya. Sekarang kita lanjut tentang masalah rukun Islam yang pertama adalah syahadat. Di kulum cek mboten cukup membahas dari segi perkataan, tetapi lewat papan malah mundak penak. Sebab tiang niku kadang lewat keterangan suara gak paham, mungkin lewat tulisan niku langkung paham. Ngoten. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Pun jenengan pirsani mriki asyhadu, saya bersaksi, ingsun nyekseni. Ingsun sing pundi? Kemarin kan sampun kula terangke sebagai awal yen menungso itu Allah menciptakan dari dua unsur, jasad kali ruh. Wong Jawa mastani raga lan nyawa. Lah ngeten nggih. Gusti Allah nyiptakno jasad sangka lemah balik nang lemah. Lah kok iso sangka lemah? Nggih nek zamane Nabi Adam. Wis sakniki jenengan bapak lan ibu. Dahar makanan iku sangka hasil protein yang dikandung oleh bumi. Jadi beras, lah ngoten nggih. Macem-macem. Lho, iku asal muasal. Makane diomongno jasad iki asal sangka tanah, mengke wa inna ilaihi lan balik nang tanah maneh. Allah nyiptakno ruh. Ya. Jenengan kalih kula niki unsur yang kedua sangka dene hidupnya, sehingga di situ dimasukkan di dalam Nur Muhammad wa nafakhtu. Allah meniupkan. Lah, di situ nanti kita juga wa inna ilaihi balik nang mriku melih. Mboten roh balik nang nggone lemah, mboten. Roh iki akan kembali kepada Allah. Cuman pertanyaan nih, roh ini mau kembali kepada Allah itu sudah tahu tempatnya atau belum? Nek jasad mawon Pak, gak iso balik niku sing ngeterno tangga teparo. Asal lemah balik nang lemah, tangga anak sing mikul digawa nang kuburan. Roh niki lho. Yang pada kebanyakan umat Islam ora patek gelem mikirno. Kula ngapunten kang kathah, iki bentuk sifat Rahman Rahimnya Allah. Bentuk sifat rahimnya Allah terhadap kita sebagai umat, khususnya umat Islam, untuk memberikan dan membeberkan bagaimana ruh nanti bisa kembali kepada Allah. Sebab bukan jasad tok sing punya mripat utawa mata, tapi ruh iki ya juga punya mata. Jasad mata yang disebut Ainul Basariyah, ruh matanya disebut Ainul Basirah. Wong Jawa mastani mripate ati. Ngaten nggih?
Lho, lamun mripate jasad iki ketutup sesuatu alias wuta, yang terjadi adalah kegelapan. Semunuga mripate roh, mripate ati yang disebut ainul basiroh, lamun ketutup sesuatu iku nggih dadine peteng. Wis. Sing dimaksud asyhadu, saya bersaksi, dari sudut pandang hakikat itu bukan jasad tapi ruh, Pak. Ruh, mohon maaf nggih. Pandangan hakikat kula mboten pandangan syariat. Nek pandangan syariat jenengan kali kula wekdal akil balik sudah dididik para kiai utawa para ustadz di majelis-majelis taklim yang bernuansa pondok pesantren, sing formal nak nggone majelis taklim kados TPQ sampun dididik teng mriku, yang memakai sumber dari hukum syariat, sehingga sesudah itu kita wajib melakukan perintah di dalam hukum syariat. Jasad iki salat kudu salat wajib, poso kudu poso wajib, zakat begitu juga sampai haji. Iku af'alul jawareh, itu ibadatul jawareh, ibadah kang bangsa jasad. Lah menungso berhubung wonten dua unsur ruh, ini harus akmal. Wa ma umiru lan ora den perintah sira kabeh illa liya'budullaha, kejaba jenengan kali kula kengken madhep marek nyawang nyembah mung dateng Gusti Allah. Illa liya'budullaha, Allah ing Gusti Allah, tapi jenengan kali kula sagete madhep marek nyembah nyawang menyang Allah kudu mukhlisina lahud, kudu ikhlas. Sebab akmal semua ibadah iku ibarate patung. Nek cara hikam tak buka titik, al akmalu suwarun ko imatun, ngamal apa wae, salat, maca Quran, apa wae iku sebuah ngibadah akmal koyok dene patung sing jejegreg meneng. Nek durung diweni roh patung iku, lah roe akmal iku apa? Wa arwahuha wujudu sirril ikhlas. Roe amal iku adalah wujude piro-piro rahasiane ikhlas. Wis gak iso krana menungso, tidak ada unsur tendensi datang Allah. Yang namanya lillahi ta'ala iku krana Allah, yang disebut karena Allah, kita harus mengakui tidak ada, tidak bisa, tidak ada upaya kekuatan apapun yang datangnya dari kita, tetapi kita harus kembali semua itu parane sangka Gusti. La haula wala quwata illa billah. Dateng mriku wujudu siril ikhlas. Dalam hadis tentang masalah ikhlas iku koyok dene seperti orang yang pingin beol, wetenge senep, selendep-selendep, bingung golek nggon. Basa wis ketupu nggon, langsung dideleh bruwos. Seger napa mboten? Ikhlas napa mboten jenengan? Gak kira gak ikhlas. Ibarat gambarane kados mekaten. Ringkese ikhlas niku kedah ati ra rumangsa yen awake kang bisa nyiptakake ngetokno sumber kelakuan gak iso. Kudu atine rumangsa lan ngraosake yen muncule kelakuan ngibadah akmal iki sumber sangka Gusti Allah. Mboten hanya dipaham lho, dipraktekne lewat dirasakne ning ati. Teng mriku, paham nggih? Pun.
Saya bersaksi, roh maksudnya ingsun nyekseni, ingsun nyawang, ingsun ngadep, ingsun delok. Kados kula niki delok jeruk ngene iki berarti saya bersaksi. Bersaksiku melihat ngeten lho. Jenengan kali kula roh niki sebagai orang yang menyaksikan Allah. Mula syahadat iku kudu bener. Benere syahadat sing nyekseni kudu roh sapa sing disekseni. Yang disekseni iku bukan cukup, tidak cukup, kita hanya katanya. Makanya yang namanya cinta, Pak, iku gak oleh durung ketemu. Dikatakan cinta, kula cinta ambek Desirat Nasari. Desirat Nasari. Aku harus sudah ketemu Desi dan aku hubungan. Gak aku WA tok nang Desi durung ketemu, Desine gak jawab. Oleh gak jawab Desine mergae sapa iki? Nomor yang tidak dikenal. Itu belum dikatakan cinta. Dikatakan cinta. Kekasih Allah al-aulia iku sudah bertemu, sudah nyekseni ambek sing disekseni. Dalam hal syahadat ini, siapa yang kita sekseni, siapa yang kita lihat, mestinya terhadap Allah. Siapa Allah itu? Nanti kita jabarkan lagi. Paham nggih? Wis. Tapi sebelum ada ilallah, ini dibegal la ilaha. Yang mempunyai arti tidak ada Tuhan. Niki ono istilah nafi isbat. Isbat. Nafiku menghilangkan atau membersihkan, isbat itu menetapkan. Ngeten, Pak. Sejarah jenengan kalih kula sadurunge balik jenengan iki wis makrifat Allah. Kados lari alit dereng balik ngene makrifat. Loh, kok iso? Mungkin dibuka di dalam surah, mungkin sampean sing hafid sampean elingno ya. Ayat ngeten. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Roh niku ditakoki Pak Kawabe. Bukankah aku Tuhanmu, hai roh? Umpama ayat iki mang dibuka di dalam tafsir Mutasabbihat Al-Qur'anul Qadim. Iku ngene maksudnya. Awakmu gelem ngecoki tali janji iki. Isine tali janji roh ini. Iki maksudnya roh lho Pak ya. Ruh ini tidak akan mencintai, tidak akan menyembah, tidak akan nyuwun sewu melihat kecuali pada Allah. Dijawab qalu nggih bala sahidna. Nggih, sahidna nyekseni terus. Madep terus, nyawang terus, nyembah terus. Sopo kita roh sampean kali kula. Berarti lak sampun makrifat nang Allah toh? Sampun. Niki persis sejarah Nabi Adam sing kula critakno dek wingi. Nabi Adam iku ketika saat ada di surga, Gusti Allah iku maringi beberapa kalimat. Sing kalimat isine adalah Adam dalem, awakmu pengin urip ning surgaku terus selama-lamanya? Inji. Apa kok kekarepamu kuwi gak usah nyambut gawe, gak usah soro-soro? Apa sing kok karepmu mesti tak turuti? Sendika dawuh Adam.
Tapi situ dam wala taqrabah hadihi sajarah. Ojo kok idei, jangan kau dekati pohon itu. Loh, wonten apa? Sebab pohon iku sapa sing nyedeki khususe awakmu mesti kepingin. Nek wis kepingin, awakmu mencari bagaimana mendapatkan buahnya. Nek wis mendapatkan, mesti kok pangan. Nek wis kok pangan, mesti terus kepingin mangan. Di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah dan surat-surat yang lainnya juga dijelaskan, Pak. Ternyata Adam tidak kuat atas gangguan pengridune iblis. Lah sadurunge iblis nggodha Nabi Adam, iblis madhep dhisik nang nggone Allah. Atas dasar diceluk Allah Ta'ala ya iblisu. Rini iblis. Berhubung awakmu iblis bantah ambek perintahku rupa sujud nang Nabi Adam, gak gelem, awakmu mulai detik iki awakmu tak usir sangka dene surga. Jenenge iblis, Pak, cerdas. Ngacung. Gusti, kula ngajokno permintaan kalih. Tolong diijini. Apa? Setunggal. Jenenge iblis kan ngomongane kasar, Pak ya. Setunggal kula ojo dipateni sampai dina kiamat tak turuti. Kalih sampeyan ijini kula tak nggodha Adam lan anak putune tak seret nang ngene dalan kula. Monggo nek awakmu iso. Akhirnya terjadi nggih to Pak nggih. Keseret. Seret. Akhirnya podo-podo karo-karone kumang diusir Allah sangka surga nang dunya. Jenengan kalih kula asal muasal ruh iki ada di surga. Maksudnya indallah ing ngersane Allah, di dalam rahmatnya Allah. Mulai ana kandungan jenengan kali kula tidak pernah nyambut gawe bayi sing ana kandungan. Kebutuhan selalu dicukupi. Sampai ajenge lahir sudah disiapkan oleh Allah 2 ASI. Nggak ngoten nggih. Basa wis lahir tidak langsung kita dikasih makan namanya telo atau kaspe yang kasar-kasar mboten, sudah disiapi yang halus oleh Allah. Singkat cerita, sampailah kita akil balik. Kecil, anak kecil selalu minta nanggone orang tuanya. Gak ngoten nggih. Gak melok nyambut gawe apa penjaluke, Pak HP ditumbaske nggih. Pak jeruk ditumbaske. Gak kadek nyambut gawe arek ibu mau. Boson jenengan kali kula wis dewasa, gak lanang gak wedok, akhire nafsu diceluk Gusti Allah. Surinio su wis gudon cah kae. Gudon cah kae. Ngapunten. Aku ngongkon awakmu iku arepe nguji menyang cah kae. Cah kae ku roh maksude, Pak. Biyen dhek wis janji nang Allah ora bakal madhep sak liyaku, gudon su. Akhirnya digudha. Kula nggodhaku ambek napa Gusti? Nafsu. Wa zuyyina linnasi hubus syahwat. Kesenangan dunya. Kesenangan kebutuhan jasmani, Bapak Ibu. Akhirnya jenengan kali kula sing lanang memeti ambek wong wedok, sing wedok ngungser ambek sing lanang. Minan nisa wal banin wal qanatiril muqantara. Wis.
Ibarat Nabi Adam telah mendekati wit utawa syajarah mang, sing wit syajarah ngetokno wah jenenge buah khuldi. Kok disebut khuldi? Kekal. Iku oleh kekal paes-paese iblis ngomong ngene, Dam, awakmu nek mangan buah khuldi kuwi kekal ning surga. Padahal dawuh Allah mboten. Kuwi nek mangan buah khuldi kuwi tak usir teko surga nang dunya. Bapak Ibu, nafsu ngeridu kita mengatakan ya apa seakan-akan kebutuhan duniawiyah yang disebut syahwat, kesenangan duniawiyah, koyok-koyok. Iki hal yang paling penting dan hal yang kekal. Iki nafsu ngeridu sampean kali kula roh iki. Akhirnya keridu, maka muncullah la ilaha. Di dalam hati sampean sebenarnya, di dalam roh itu tidak melihat selain Allah, tidak. Berhubung kena ridu, mongko roh iki ashadunya ada di la ilaha. Buktinya apa? Ati iki tresno menyang kesenangan tuh. Wis, iki proses gak salah. Iki wis didesain Allah ngono. Inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Proses kok Nabi Adam. Sing penting jenengan mek ngeten tok. Ya apa sekirane engko aku sadurunge mati iku wis bali nang Gusti Allah. Makane terus ayat surat Muhammad 19 wau ngeten, Pak. Nyuwun sewu nggih. Sing beto Quran saged diwaos. Wastaghfir, jauh ngapura sira. Ya. Kuwi ndang cepet njauh sepura lidambika dari semua dosa-dosamu. Dosa apa, Pak? Ngapunten nggih. Dosane roh sing nang aku tatkala ati iki bermahabban terhadap selain Allah. Jaluk sepura menyang Allah setelah ati kula selama iki mulai akil balik sampai umur 50 kalih niki. Kula niku ati iku selalu beriman nyawang bersenang-senang terhadap selain Allah yang disebut sebagai syahwatud dunya. Loh, iki nek cara tauhid apa ana perintah nafi. Nafi bersihkanlah isinya Tuhan tuh di dalam hatimu, son. Yang tadinya mulai kui akil balik sampai umur 52 niki kok lebokno, bersihkan. Yaiku sing dadekno khatamallahu ala qulubihim, sing dadekno kunci atau tutupe mripat atiku, akhire atiku iku disebut ati sing wuta. Akhire pendelengane roh iki mripat atiku ora bakal bisa nyatakno sapa sing tak sembah sing disebut Allah. Balik atiku iku mesti madhepe nang isine la ilaha sing dereng kula bersehni. Tandane aku salat eling sembarang kalir urusan dunya. Niku kula, Pak, nek jenengan insyaallah mboten. Mboten beda maksude. Mboten beda. Loh, mengapa hal ini terjadi? Padahal Allah wis jelas-jelas menjelaskan waqumu lillahi qanitin. Kuwi nek salat wajib khusyuk. Bahasaku lho ya. Nek bahasa sampean sunah khusyuk terserah. Lah khusyuk niku asyhadu iki roh iki kudu iso totok nang Allah khudur. Iki khusyuk. Enggak kula atiku Allahu Akbar apa maneh dik wingi mari ana kenalan, Pak. Aku mengatakan I love you,
Kunis mengatakan, ya tu aku ya cinta padamu. Wis Pak, wis hubungan pun 2 wulan nih. Ketemuan pun pindho. Tir padha irenge, sir padha senenge. Wis jelas niki kula mboten saged diganggu ambek Tuhan iku mang. Allahu Akbar. HP ku munu kling. Jelas wis teko pacar bawanterno Pak. Ngapunten. Iki hal yang terjadi pada diriku Pak. Mengapa demikian? Karena isinya la ilaha iku belum dalam hatiku belum saya bersihkan. Bagaimana caranya membersihkan? Nanti ada pelajarnya tersendiri. Kula mboten wani langsung tes mboten mengki. Jadi mengki nek umpama aku lali sampean elingno. Wis. Kalau tindakan nafi membersihkan kotoran hati di dalam hati panjenengan sudah terselesaikan, niki wonten hubungane carane ambek surat sik ya Al-Kahfi ayat 110. Sapa wonge pingin pedhok aku wa mangkana yarju liqa arabi. Sapa wonge sing kepengin pedhok Gusti Allah pangerane, pertama falyamal amalan sholihan. Kudu laku bagus. Sing dimaksud laku bagus sing kepethuk iki roh, lakune baguse roh, amal. Ya napa lakune baguse roh? Lakune baguse roh niku apapun tindakan fisik, entah sholat 5 waktu, entah njobone aktivitas sholat 5 waktu, roh ini tetap nyekseni Allah. Siji syarate wa amilus sholihah. Loro wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Ketika berlangsungnya sholat, ketika berlangsungnya mergawe, ketika berlangsungnya apapun aktivitas dalam diri jenengan, roh iki gak oleh nyekutokno Allah yang berupa isine la ilaha tadi. Saged ditampi Pak, Bu? Saged. Harapan saya seperti itu, tapi saya kembalikan pada Allah. Allah yang memahamkan, Allah yang menggerakkan hati panjenengan. Saya sifatnya ilal balagul mubin, hanya menyampaikan hal yang jelas. Pun niki nek cara thariqah Pak. Cara apa jenenge syariat disebut zikir. La ilaha illallah. Nek sistem ning thariqah la ilaha iku ngene. Ndas iki digoyang nganan. Ya. Digoyang nganan. Teko ati ngene goyang nganan. Maksud goyang nganan mbetek isine ati sing selain Allah yang kita cintai mang dibuang. Terus pas illallah Allah dilebokno ning jero ati. Iki thariqah. Di dalam thariqah ada dzikir jahar, ada dzikir siri. Ya. Dzikir siri iku dzikir yang diucapkan, dikulinakno oleh teman-teman yang ada di thariqah. Mlebu metu hu Allah. Hu Allah. Tahu terus niki setiap napas. Sampai teng mriku dihitung Pak. Murid iku diwajibno sedina sewengi kudu 10.000 ning ati. Sing tujuane kanggo ngejur isine la ilaha. Isine la ilaha kan maknane tidak ada Tuhan. Sebetulnya dalam hatimu itu tidak ada Tuhan selain Allah. Berhubung kok lebokno, maka muncullah amar perintah nafi, bersihkan. Nah setelah membersihkan, maka dengan sendirinya akan muncul nyatanya Allah mengki. Makanya isbat itu tetapkanlah Allah dalam hatimu.
Maksudnya ngene dulur. Ketika jenengan iku mengke ngelakoni zikir sing kanggo ngerusak membersihkan kotoran hati iki, ngejur, Allah akan menurunkan waridnya. Warid itu malaikat untuk memberikan petunjuk membersihkan iki. Akhirnya muncul lah nek wis zikir melaku yang namanya nurullah. Nek zikire wis melaku, nurullah iku ditekakno Allah. Nek nur cahaya Allah iku ditekakno dateng atine menungso, mongko sing asale wuta peteng dedet iku dadine padang. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Al-Baqarah 257. Sapa wonge sing ndadekno Allah iku sebagai imame roh utawa hati, yukhrijuhum bakal ngetokno sapa Allah hum ing mereka minadz zulumat dari kegelapane ati. Oleh gelap sebabnya kebeen iki lho Pak, isine la ilaha iku dibersihno Allah ilan nur, akhirnya dadi padang. Lah iku ditekakno nur niki, ibaratnya nur iki cahaya ngeten Pak. Niki lak dina wengi ya, waktu bengi ya. Coba lampu iki dipawateni kabeh sak masjid mesti peteng. Aja ana sak kelip cahaya aja ana. Jenengan mesti ora bakal ketok dalan. Walaupun melek tetep peteng keadaane. Mergae gelap. Lho, nek cahaya iki kok ditekakno, dipetek ae mbuh sing tengah tok. Biar petenge sak nalika langsung hilang. Sak nalika jenengan nyoto iso nyatakno apa sing sampean sawang. Iki babakan zahir Pak nggih. Begitu juga hati. Selama ini kita terhadap Allah itu gelap. Mengapa kok gelap? Surat Al-Baqarah 257 sampean terusaken. Ayatnya sampean terusaken, barang siapa yang menjadikan nafsu sebagai imam ati, yang terjadi pasti gelap. Mengapa hati kita gelap pada Allah? Karena hati sampean kali kula telah dikuasai oleh hawa nafsu. Dan hawa nafsu itu tidak hanya mengarahkan sampean iki laku maksiat tok, enggak. Nafsu akan bertengger di dalam laku maksiat juga laku taat pada Allah secara syar'i. Contoh salat. Kok umpama jenengan kali kula atine gak dileboni nafsu, mesti asyhadu sampean iso makrifat pada Allah. Krana dilungguhi nafsu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratum bisu. Iku wis jelas. Nafsu nglungguhi sampean kali kula, sampean kayal tok, gak iso lapo-lapo. Wong dadi budake nafsu roh iki. Otomatis peteng nang Allah. Manut ambek perintahe nafsu. Bukti kalau di dalam sholat saya iku klebon nafsu, sholatku iki atiku gak iso khudur nang Allah, atiku kelingan selain Allah. Iku tondo. Iki sudut pandang hakikat Pak ya. Mboten syariat. Lah iki gak pernah disampaikan ning syariat. Krono apa? Krono pelajane dhewe-dhewe. Kelase piyambak. Jenengan kali kula ya aja kemalan ngilokno golongan sing wonten wonten syariat. Salat tuwas salat akmu iku gak iso madhep Gusti Allah. Lah apa salat? Aja. Iku proses kelase dhewe. Gak oleh.
Lah, kelas jenengan sing sampun tingkatan hakikat mengenal hukum hakikat syahadat sampai sholat kedah ngetrapno hukum hakikat syahadat. Dengan begitu Anda bisa makrifat pada Allah. Sholate pasti khusyuk, wa qumu lillahi qanitin ay khashiin. Akhirnya sampai akan mengatakan wajib tatkala sholat iku khusyuk. Mungkin jenengan ngonten wajib no awak dheweke khusyuk nang Allah, makrifat nang Allah. Pun iki hakikate sholat, hakikate syahadat pertama, nggih. Persaksian yang kedua, wa anna Muhammadar Rasulullah. Wis wa asyhadu yes pancet Muhammad iki yang perlu kami jelaskan ambek Rasulullah. Secara syariat sampean kali kula wajib mengimani bahwasanya Muhammad bin Abdullah iku adalah Rasulullah, utusane Allah, wajib. Sampean tak takoni, jarene wong bersaksi iku harus tahu siapa yang disaksikan. Di dalam syariat sampean iku bentuk iman kalau Muhammad bin Abdullah itu sebagai Rasulullah, jenengan wis kelebu iman walaupun durung ketemu. Cuman belum ihsan. Sebab jenengan mboten menangi zamane Rasulullah, nggih nek para sahabat langsung saged nyawang madhep melihat Rasulullah. Sehingga kita umat yang setelahnya tabi'in memberikan pengenalan iman terhadap kita tentang Rasulullah Muhammad iku sendiri, maka jenengan yang ati yakin nek Muhammad bin Abdullah itu adalah utusannya Allah dan membawa Al-Qur'an sebagai wahyunya. Iman jenengan sing koyok ngene iki walaupun belum kepanggih ketemu Rasulullah miturut pandangan syariat benar. Sehingga nek ana kalau ada apa penghinaan terhadap Rasulullah, kita agak terima Pak nggih? Mboten terima. Wis iku syariate. Oke. Amri bener jenengan nyeksekni Muhammad iku walaupun secara fisik belum kepanggih iku pripun. Wa anna Muhammad niki makhluk napa pangeran? Makhluk nggih. Yakin sampean nek ngarani Muhammad iku makhluk? Yakin nggih? Pun oke. Allah dawuh di dalam surah Al-Kahfi ayat 110 juga. Temberiku Allah memberikan penjelasan terhadap jenengan melalui Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad ikuti perintah Allah untuk berkata. Ngeten. Kul katakan Muhammad. Innama ana basarum mislukum. Muhammad bilanglah terhadap umatmu. Bilang sing dos pundi ya Rob Tuhanku. Innama ana basarun mislukum. Innama ana itu menunjukkan mutakallim beliau Rasulullah. Sesungguhnya saya, kata Rasulullah, iku basarun manungso mislukum padha mbak awakmu. Aku iki padha mbak awakmu cah. Padha makhluk. Ayat ini menyimpan makosid apa? Rasulullah dawuh ngeten iki. Pertama, Rasulullah melarang umatnya untuk menyembah sesama makhluk. Kedua,
menegaskan Rasulullah itu mengajak umatnya untuk hanya menyembah, memuja, memuji terhadap siapa yang dipuji Allah, yang dipuji Rasulullah, siapa yang disembah Rasulullah. Ketika Nabi Muhammad menegaskan lewat ayat ini bahwasanya melarang umatnya untuk menyembah terhadap beliaunya, memuji terhadap beliaunya. Ini kalau boleh saya katakan, sehingga sesungguhnya Rasulullah itu tidak gila dengan kehormatan orang lah. Iku Rasulullah. Cobi sampai golek ini yang tafsir mutasabihatnya di dalam Al-Quranul Qadim, mesti ketemu. Inti daripada ayat ini Rasulullah berkata, ana basarum mislukum. Itu menunjukkan pertama Rasulullah ya melarang umatnya untuk memuja, memuji, menyembah selain apa yang tidak disembah oleh Rasulullah. Artinya menyuruh umatnya hanya memuja, memuji dan menyembah kepada Allah. Dialah yang disembah oleh Rasulullah. Wis sampeyan tafsirno dhewe pun. Terus secara sudut pandang hakikat, bagaimana kita tahu bahwasanya Muhammad iku makhluk? Balik nang jenengan makhluk mboten? Lah Rasulullah pun dawuh basarun, ya makhluk manungsa. Berarti wujud zahir sampean niku makhluk napa mboten? Makhluk kaya dene Rasulullah. Makhluk. Muhammad iki makhluk. Mohon maaf, saya katakan sekali lagi, ini sudut pandang hakikat. Maksudnya Muhammad adalah dirimu, zahir. Dirimu, zahir makhluk lain selain dirimu. Apa tah iku mang malaikat, apa tah iku mang bangsa makhluk tumbuh-tumbuhan. Secara hakikat itu disebut makhluk. Ikilah maksudnya Muhammad. Sing makhluk iku Rasulullah. Bukan sing dimaksud kaya Kanjeng Nabi Muhammad sebagai Nabi Rasul, bukan loh ya. Maknane utusane Allah. Artinya ngene. Jenengan zahire tutuk kene, nek Gusti Allah mboten merentahna saged dugi mriki. Mohon maaf, jangan difahami jeneng, oh nek ngajono kono iki berarti jenengan ngaku-ngaku dadi Rasulullah. Ya gak ngono. Kayak dene Muhammad bin Abdillah, mboten, mpun salah paham lho nggih. Muhammad iku makhluk. Rujukane niki ana basarum mislukum, jenengan nggih makhluk. Wujud zahir makhluk. Zahir sampean saged teng mriki, saged aktivitas napa wae, nek gak digerakno Allah saged gerak dhewe? Mboten. Berarti gerak sampean iku hanya atas dasar diperintah Allah. Dong napa mboten maksudnya syahadat sing nomor loro? Dong nggih? Oke, dong. Mengke ada kelanjutan. Sampai kudu mengahadiahkan syahadat awal ambek syahadat sani. Nanti ini belum bisa kami sampaikan, belum. Engko dikhatamno dhisik kitabe Syarhul Hikam. Nyantai mawon, nyantai. Wis. Berarti kesimpulannya ngene, Pak. Asyhadu alla ilaha illallah, apapun aktivitas fisik sampean, ati jenengan roh iki kudu nyawang anane Allah, kudu ngimani yen sing berperan sing gerakno iku Allah. Ngoten mawon dhisik.
Makrifat ndendekan dhisik. Sampeyan kudu ngrasa yakin dengan seyakin-yakinan atas pergerakan jenengan rukuk, sujud dan apapun. Ati sampeyan kudu yakin, kudu ngrasa yen iku sing gerakno Gusti Allah. Wis. Allah sing endi? Alladzi asra bi abdi, cara Quran jawab tentang masalah Allah itu adalah nama bismillah, kelawan nyebut asmaning Allah. Nek takok nek Allah iku asma, terus sing duweni asma siapa? Quran banyak yang menjawab lewat ayat-ayat tertentu. Termasuk surat Al-Isra, subhanalladzi, memakai bahasa alladzi. Maknanya hidup. Berarti hidup itu yang bisa memperjalankan jenengan dari rumah sampai masjid ini. Andai kata tidak ada hidup Allah, saged jenengan kali kula moro ujug-ujug tekan kene mboten saged. Lah, terus sing wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, sampean ya kudu ngrasa anane jasad iso berjalan dari rumah ke sini semata-mata diperintah Allah. Allah sing di Allah yang ada pada dirimu, hidup itu. Insya Allah kalau nggak salah surat Muhammad ayat berapa aku lupa. Mungkin yang umpama salah dibenarkan ya. Huwal awwalu wal akhiru wal dzahiru. Allah iku yo awal, yo akhir, yo zahir, yo batin. Faqala aidan hablum minal warid, lebih dekat dari urat leher. Endi nek ngono? Ternyata tak jawab dengan rasa berat kula. Asine berat kula ngomong niki. Dialah hidup. Intine sampean mengke roh iki kudu sambung ambek urip, wong Jawa ngarani urip, Indonesianya hidup. Alladzi. Kudu iso sambung. Syaratnya sambung iki kudu buyar Pak niki. Alias fana dalam hati lho nggih. Cintane awak dhewe nang sakliyane Allah, aku yakin semuanya wis kadung nayeng, kadung kelet kita gitu. Estu Pak, dan ini tidak mudah untuk melepaskan. Estu gak mudah Pak. Allah memberikan cinta yang paling berat kita untuk melepaskan adalah minan nisa, bojo, wal banin, anak, konatiril mukontoroh, dunya brono. Wis tah, sinten kemawon jenengan kali kula tidak akan bisa melepaskan cinta yang kadung ngetel koyok ngene. Kola Bill Brod ngomong, tai kucing rasa billahi tallahi, demi Allah gak iso ati iku lalai sangka Allah. Iki nek wis cintane ngalih lho ya. Substansi saya dalam pengajian syahadat ini, jenengan ojo sedo dhisik nek gak ati sudah cinta pada Allah. Wis iku substansinya. Makhluk syahidnya seperti itu. Sekarang jenengan kali kula umur tinggal berapa kita nggak tahu. Nggak tahu. Kematian datang nggak mungkin juga harus menunggu tua, nggak. Kematian datang nggak selamanya kita harus sakit dulu, nggak. Bisa juga si enom, bisa juga si sehat, bisa jadi itu terjadi. Yayane kita sik nom, terus yayane kita sik sehat. Wala mateku sik suwe. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Leha-leha Pak sampean kali kula bermegah-megahan dengan urusan selain Allah, akhirnya hati lalai pada Allah,
hatta zirtumul maqabir, sampai hari kematian. Naudzubillahi min. Wis mugi jenengan kali kula sak anak putu jenengan kali kula Gusti Allah ngreksa ati iki sangka dene ridune hawa nafsu. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, inilah sekilas pengertian hakikat dari sudut pandang kacamata syahadat, dari sudut pandang hakikat. Harapan saya kita harus naik kelas. Bukan berarti naik kelas terus syariat ditinggalkan, enggak Pak nggih? Mboten nggih. Justru syariat kita jadikan sebagai media, harus takon bila mana ada yang kurang paham. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah yang berarti saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Dari kalimat saksi berarti kita tahu, Gus. Intinya berarti ruh kita bisa melihat Allah. Nah, itu yang saya tanyakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tak njukuk keterangan mencolot titik nggih dari tahapan ilmu niki. Karena yang ditanyakan adalah roh melihat Allah, yang menyaksikan tahu yang disaksikan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, sing sapa wonge roh menyang dirinya maka dia betul-betul tahu akan Tuhannya. Memang endingnya kita ngetrapke hakikat syahadat itu supaya roh bisa bersaksi nyawang wujude Allah. Di dalam kurung ma'rifatullah. Pertanyaan ini, apakah yang melihat Allah iku aran ruh iki? Apakah yang dikatakan makrifat Allah itu seseorang itu bisa melihat wujudnya Allah? Sama dengan begitu. Kula nyuwun izin tak mencolot didik. Bukan yang dikatakan makrifatullah. Perkaranya ruh bisa melihat wujudnya Allah. Seseorang bisa melihat wujudnya Allah. Bukan. Tetapi la ibsarun wa mubsarun wa basarun. Yang dikatakan makrifat Allah itu adalah satu, fanae aran roh makhluk, fanae aran Allah yang dilihat, yang didep, fanae aran basar yang melihat. Terus sing ndelok Allah sapa? Yang melihat Allah itu siapa? Zatnya sendiri. Wah, kula bingung. Wis bingung dhisiknya ini wajib bingung sampean. Kula nggih bingung Harus wajib, harus bingung dhisik. Sebelum kita yakin harus melewati proses asyak mamang. Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi. Sampai tidak akan mamang bahwasanya itu wujudnya Allah, sampai wajib mamang dhisik. Nek mamange ilang, la raiba fi, tidak ada kemamangan. Bagi sapa? Hudal lil muttaqin. Kalau petunjuk ini datangnya dari Allah, bagi sapa?
muttaqin, lil muttaqin, bagi yang sudah bertakwa. Jenengan kali kula nek dereng betul-betul makrifat menyang wujude Allah wajib bingung. Berarti sampean ngaji ku ngaji bab bingung nggih? Bingungno wong, mboten. Mboten. Aku yakin jenengan ketika saat berlangsungnya proses perjalanan ini nanti bingung sampai diilangno Allah. Nyun sewu sing sekolah jenengan bahasa Inggris. Ketika mengenal pertama kan bingung Pak nggih. Seneng napa mboten ati sampean? Gak seneng. Wis bingung, wis ngaji apa jenenge? Bahasa apa iki guru kok ana guru bahasa Inggris barang kok. Ingat, keraguan-raguanmu, kebingunganmu, kalau toh kau mau untuk memberantas, sampean pulih harus sregep belajar, sregep nyinaoni. Aku yakin bingung itu akan hilang. Bagaimana ceritanya Abu Lahab, Abu Jahal ketika beliau itu memungsuhi Rasulullah Muhammad. Sampai Rasulullah pernah susah. Dikarenakan melihat umatnya itu tidak menerima ajaran beliau. Akhirnya Allah memberikan hiburan terhadap Rasulullah Muhammad. Janganlah kau bersedih atas umatmu yang menolak ajaran ini. Sakati tidak bersedih bagaimana? La ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghoi. Ajaran ini untuk umatku tidak ada paksaan. Nek kerso monggo, nek gak kerso yo monggo. Berarti Rasulullah tidak pernah menyalahkan bagi umatnya yang menolak ajaran ini Muhammad. Yes. Jadi duduk roh iki sing iso nyawang Allah. Roh niku makhluk napa mboten? Makhluk nggih? Isine la ilaha. Iki makhluk napa mboten? Makhluk. Surga iku makhluk, neraka iku makhluk. Perkara selain Allah kesebut makhluk. Karena ciptaane. Dan makhluk itu tidak ada ceritanya bisa tunggal kepada Allah. Iso ndelok wujude Allah gak ono. Lah terus sing dimaksud makrifat iku ya apa? Sampeyan buka nonggone surat Al-Ikhlas. Kalau kosong nggih. Kul, jelaskan Muhammad. Katakan Muhammad. Lah Rasulullah itu sebelum mengatakan, Rasulullah itu wis diajari Allah. Tentang apa? Ahad niki. Esa, tunggal. Ajarna Muhammad huwa utawi. Lah masa ana rujuk iku silangan. Mestine huwa ana sakwise Allah. Tapi nek nggone kitab nahwu niku mboten kentekan akal. Ternyata huwa adalah disimpan yang dimaksud alladzi. Hidup. Iku Allahu utawi Allah. Huwa utawi hidup iku
Allahu utawi jenenge Allah iku ahadun, tunggal esa. Tunggal niku duduk siji. Sebab nek siji ana loro, loro ana telu, lan sak pituruté. Nek tunggal iku mboten wonten liyane. Tidak ada selainnya. Kula wangsuli melih, tunggal esa ahad iku tidak ada yang lainnya. Terus dikatakan ma'rifatullah iku kudu esa. Definisine esa di dalam hati sampean iku sudah tidak ada siapa-siapa. Makanya bahasa kitab Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Syarhul Hikam ini, la ibsarun wa mubsarun wa basarun. La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Tidak ada yang melihat, jeneng sing delok iku gak ono, aran roh wau. Nggih. Aran sing didelok ya gak ono, iki maknane ahad. Ma'rifatullah iku ngene. Yang dilihat juga sudah fana, nama Allah sudah tidak ada. Iki kalau mencolot didik lho, ngapunten krana ana pitakon iki mang. Wa basarun, dan tidak ada mata yang untuk melihat, fana semuanya alias kosong. Iki dereng dugi lho Pak, pun iku anggap angin lalu. Masalah prosesi pengetahuan ilmu itu dereng mriku sik. Pun mohon maaf nggih, gini ku wau dadi kula mboten saged cara bahasane tak detailno. Karena iki mungkin wonten pembahasan piyambak yang disebut makrifat. Memang tujuannya ana kuno nggih, tasik berkenaan dengan ini. Nek cara pitakon kekantepen. Tapi bagi sinten ngeten lho, tapi mboten napa-napa Pak, mboten napa-napa. Damel pengetahuan aja besok sampai niku akan paham dengan sendirinya. Ibaratnya cara wong tolek ilmu niku nyun sewu. Ana dom ya dikodom. Ana arit dibeto arit, ana graji dibeto graji, sedaya. Sebab engko mlaku-mlaku ana kain bedah. Iku gak mungkin nek graji kayak dondomi, kudu dom bola. Lah ngoten nggih. Seperti itulah yang lelaku mungkin kados ngoten niku. Dados intine yang menyaksikan dan yang disaksikan dan mata untuk digawe nyaksekno semuanya fana. Akhirnya dijawab itulah surat At-Thaha ayat 14. Ayat 14. Innani anallah la ilaha illa ana. Mengke hidup dalam diri jenengan itu dawuh. Niki ceritane Nabi Musa saat dipanggil Allah ke Gunung Turisina Bilwadil Muqaddasi Tuwa. Surat At-Thaha mulai ayat 11 sampai 14. Dalam rangka beliau menerima wahyu yang berupa kitab Taurat. Basa wis detik-detik bertemu ning kono dawuh innani sak temene ingsun ana ya ingsun iku Allahu Allah. Musa ya aku iki Allah. La ilaha illa ana, dan tidak ada Tuhan selain saya. Niki mungkin posisinya nak kuno. Akhirnya ayat itu apa kok Nabi Musa kok semaput geblak.
Iku bentuk maksud fana. Fana semuanya. Apa besok kula niku gendeng? Misalnya mboten. Lha apa gendeng? Sebab ana omongan kowe nek ngaji sampak laku hakikat nak marifat sumpah gendeng awakmu kok. Bahasa gendeng itu kan sebabnya ndugi saking cintane to. Nek cintane ati sampai datang Allah mentok tutuk waliullah. Memang sing gendeng iku ati sampai nang Allah gak isok petal. Duduk gendeng-gendeng ngame-ngame ning embong-ambang niku lho nggih. Mergae karena saya memakai sistem wasilun. Sistem di mana jenengan iki lakune syariat melaku dadi hakikat dalam rangka selalu bertemu Allah. Nek kula deleh sistem majedubun jadab gak kadek ngaji gak ngene-ngenean. Estu tak ajarno ya apa carane ringkese asyhadiku langsung nang Allah. Apa lakune tak bukakno lakune wis laku tapi gak paham pokoknya laku gendeng yo akhirnya. Bojo ditinggal, anak ditinggal, sedaya ditinggal, ati bercinta hanya pada pertanyaannya. Orang-orang jadab kayak ngono iku salah tah? Umpama kula ditakoki ngono. Nek mungguhe dhewe dheke ya lha apa aku gak wani nyalahke. Mergake ning atine iku gemuruh nang Allah ya gak iso kula nyalahno. Lakune dohir wis mboten ngreken urusan-urusan hukum-hukum syariat mboten direken wong jadab niku Pak. Dan itu tidak bisa kami terangkan nggih. Ngapunten kakata. Jadi kesimpulannya yang melihat dan yang dilihat dan mata untuk melihat dikatakan ahad itu sudah fana semuanya. Terus diarani apa? Sampai arani apa diki? Niki lho Pak. Gak iso sampean nyebut. Wong sampean nek iso nyebut berarti sampean si ono makhluke. Berarti dereng tutuk toh. Mengke lebih jelasnya sampai niki nek wis ono tindakan perintah uzlah baru walai kita sini karena muklason biyen engko akhire ngono. Ngapunten Kang kathah nggih. Nggih. Ada kelanjutan monggo. Mungkin sebagai tambahan Pak, kita nggak usah nyalahno liyane nggih. Tolong sekali lagi, masih kula nggih ngoten. Aku tak ngerabak atiku dhewe. Ayo diangen-angen. Awak dhewe ning donya wis kadung janji nang Allah biyen. Sesuk awak dhewe gak lali ya sedo. Lah ngoten nggih. Jasad ini pasti akan mengalami satu kematian. Terus roh ini kapan melih, kapan lagi? Nek mboten lekas ndang sadar untuk kembali pada Allah. Sebab sing jenenge idza jaa ajaluhum hatta la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Nek iku gak nek dindurno, gak nek dijokno. Apapun gak iso ngalang-alangi. Estu. Nek wis kaya ngono nek awak dhewe durung kenal Allah, durung bersaksi dengan benar pada Allah. Nek wis ketekan iku, mengki tolong digoleki ning surat apa ya? Kula supe, Bu Imron Bu ya apa? Ngene. Wa mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma
wa adhallu sabila. Barang siapa saat di dunia mata hatinya masih buta terhadap Allah, kok ya wis kejemput mati, maka fahuwa fil akhirati a'ma, di akhirat posisi ruh niku dalam keadaan buta. Wa adhallu sabila, niki sing luwih serem maneh, jalannya lebih gelap, lebih sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Wis, dengan adanya ayat ini sampean mikir dewe-dewe. Jenengan sing dadi masyarakat menengah ke bawah, menengah ke atas, tidak bisa menghindar dari kullu nafsin dha'iqatul, gak bisa. Wis niku damel pengangen-angen mawon. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, monggo ayo ditutup sarana khudur atinang Allah lewat Fatihah dengan harapan ngongsik proses apa yang telah diberikan Allah sebuah ilmu tadi betul-betul menjadi ilmu ingkang manfaat baik terhadap diri kita dan anak putu kita ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah.